Halo Besti, panjangan bening sambel panggang bumbune lombok, tomat, terasi, uyah muda tak ngkusno dang kabeh Besti. Diulek ya Besti. Jangan bening ngambil panggang kayak tempe penyet mandul Besti. Masakane simpel. Lembut Besti kayak jeruk swambel niki suwedep. Kayak siji, duwe mek siji ya Besti. Suwedep era. Enak tenan, sedepen mantul Besti. Dadi sambele lo karin jangane, jangan bening bayem. Sedep mamune Besti. Banyune wis mublak-mublak. Cemplungno jangane iki laloh putih brambang karo kunci ya Besti. Wes tak kumbahi kabeh. Monggo dibumboni uyah, moto karo gula sithik. Aduh. Cipratan. Tinggo kari bayeme. Ben medhok sik. Wis medhok Besti, iki cemplungno ya bayeme. Wis. Pindhani ngasih medhok mop. Tek bayem ku gelis jo suwi-suwi. Kayak begodrok ora enak. Sambel panggang iwake iki, sambele iki tempene, kujangane.